Wah, iki duitku mung ana sak menit tok, Reng. Wis saiki iki piye carane? Gorene. Sik, iki kena gawe tuku lawuh karo rokok. Turane pek ora apa-apa. Yo. Let manuk. Lah yo, ngono mujib karo birut nyong beruber. Usai iri meneh. Ngoleh meneh yo, parah. Parah ngopake 500. Kok gorengan siji tok e. Aduh, masa lamanya kuat angen. Udah angen lah, enggak. Tet, angin tet. Put, wong tuwek nyamene turu sih isu. Tet, angin tet. Pancal iki. Tet, angin tet. Kakek aneh. Wancal aku ya, Reng. Ancuk kowe. Sopo semancal tet? Wong awakmu tak gugah ngene-ngene ora tangi tiba dhewe kok. Ngimpi po nglindur po awakmu po. Tatet, wadimu po. Oh, iya lek kontet. Wah, ndiwe kowe? Ditweni ket mau ora tekan-tekan, wah. Wah, warunge rame meneh yo lek aku manteni wong 10 kono kok. Lah ndi rokoke? Takon sih. Lah iki rokoke. Iki rokoke lek. Lho kok wis bukaan ngene. Lah iki geri siji tok tegesan sih san. Lah piye lek tet? Wong rokok sak wadah tak udah tak usik ra. Wong aku ngenteni lawuh yo ora mateng-mateng. Kuwi toh gere siji aku kelingan sampean. Ora kelingan wis tak antek aku dhewe mau. Ngenteni lawuh iki ket mau terus ndi entuke? Wah nganu lek. Ono mau kira Pak masak lawuh. Gase pas delelan teh entuk mau gorengan tok. Alasan tok. Lho ndi? Oh, iki gorengane. Iki lek gorengane. Lah iki lombok tok ini yo. Oh iya le. Masalah iki mau tak pangan karo mlaku. Lah soalnya weteng gue sadu ngelih nih le, ngerti divisi sampean mau. Wis yo. Tekno dhewe iki lomboke yo. Wes. Umumnya cah nom yo tangi turu yang ngopi udut. Ait. Bangun tidurku terus ngopi. Habis ngopi meh ganti oli. Ganti oli sih ah. Motor iki butuh perawatan. Ora wae wong wedok tok sing butuh perawatan. Iki gitu teh. Oh iki. Buat muni. Wah kena.
Nah. Loh. Lu lagi delok tok kok wes. Netes. Wah, entek ya oline. Lah untung mesinnya ora ajur kayak uripku. Kakek aneh, tak gelas ora kebek. Ke polisi ah. Di dompet kok cikuane angel men to. Loh. Kamu orang duitnya? Ini kok kosong? Ini dompet apa markas begal di sini kok gua pedang kabeh. Oleh asat, dompet kok melu-melu asat. Nah. Jadi foto nom-nom itu harus apa ini? Kenangan yang masih tersimpan. Bu. Ngopi sih ah. Di kopi gue. Ait. Wah iya. Buatnya tak tutup ya. Tutup sih ah. Perkara gampang kok. Bisa di solar ya penuh. Assalamualaikum, Jeng. Waalaikumsalam. Loh, kok ana suara? Wong ini ndi to? Jeng, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Lek Kuntet, wong ning kene. Ning kono toh jebule. Awit mau ki aku yo ning kene. Kopi sik kene. Poso-poso kok nawani kopi. Cah nom. Lho pokoke poso. Yo kene poso to. Wong tuwa iki kudu ngajari sing nom luwih apik. Poso kok ning briyose ana opone. Poso itu. Wis meneng. Wah, wong tuwa. Wah, sepatu konangan ngene yo sekalian lah. Duh. Apa ki, Yang? Kok ngene iki? Matane kuwi oli, Lek. Lah jaremu ki kopi. Lah mesti tak talake kan yo iki to kopi. Kok malah kowe ngombe oli iki jekuk ning ndi? Yo ning kene. Salahmu oli kok ngegitak kene. Diwadi gelas sisan. Kok nyalake oline iki lho. Sakdurunge kowe teko, Lek. Oli iki wis ning kene. Sakdurunge kowe assalamualaikum wis ana oli ning kene. Ih. Wes ah. Jane kowe kira ana perlu apa? Bisnis ternak wedhus, Yeng. Tapi aku yo sik bingung ki. Lah iya nggak onan ridi meneh iki. Reng, Wih, gak aneh sih. Iya, Mbak. Reng, gantekno oli motorku, Reng. Udah ki. Ganti oli piro sih, Reng? Lah Pak RT ini di, Mbak. Pak RT ning anu jek kumpulan. Ganti oli poin iki. Ganti oli no saiki yo rada larang, Mbak. Ana di 300-an iki. Larang meneh. 150 po 300. 50 iki. Wis ra apa, Mbak, didite. Yo sik yo. Nah, Semua Danis. pas ya. Ya. Lah iki kontaknya di, Mbak. Kontaknya nganu mantel, Oh, siap. Oh iya ora meh akon garing tuku wedhus sisan malah kelaleno. Kah? Kah nganu kah? Apa goleke Mas Garing rono kah? Kon numbas wedhus ibu ngono. Siap. Ini uangnya. Ini uangnya 5 juta ya. Ya.
Iya, pokoknya itu kasihkan Mas Gareng semua. Siap. Lah kowe mengajak aku bisnis ternak wedhus ki apa kowe duwe duit lek? Wong kowe iki kere. Nang kampung kene iki lho kowe terkenal kerene. Sak kere-kerene wong iki kowe. Lah Lijo, urung ngerti kowe. Iki tak kasih tahu. Iki si ono meneh. Lah duit ku sak menit tok ki ya apa oleh gitu ku wedhus. Sing tenang, si ono meneh ying. Iki delok ke mripate. Pesugihan iki. Iki mesti pesugihan guys. Cem iki pesugihan iki. Pesugihan untumu makane kowe iki rasa ngremehke wong kere. Aku emang ning jupuk ketok kere. Tapi aku ra sombong ying. Bondoku asline akeh. Emang sengaja tak tutupi. Koyok lemah nggih ku ning ndi akeh. Kos-kosan rame terus kae. Omneh rumpu kae singgal bengi ra ana sepine kanthi isu. Oke. Tenan ora omongane rek utek. Wis lah pokoke akeh. Ra iso mbok sebutke siji-siji. Jare ame sombong, mbok tutup-tutupi. Lah iki kok mbok sebute kabeh. Wes langsung intine wae. Kemeh ngepane wedhus pira? Loro wae rasa akeh. Ngaku bondone akeh ngopane wedhus kok loro. Nanggung temen lah yo sing akeh sisan 20 ngono. Ora masalah bondone ying. Lah nek wedhus 20, golek pakane iki piye? Kowe makane wedhus kok bingung. Kalah karo Gareng. Gareng bentino makane naga wae iso kok. Tenanan ying. Lah golek wedhus 20 colkene lapangan. Kidul 10, lor 10. Malah iso bal-balan dadi kesebelasan. Oke pere kowe karo anakmu ku Sairi. Wasite Gareng kok biruan kono. Terus mekai klub wedhus gembel FC ngono. Bulonan wae senenge. Ya wis, soal pakan kok iso tak rekone. Lah iki kowe sing dibingungi apa meneh? Oh ya wis nak ngono. Aku sing tak bingungi soal panggonan. Lah kae apa? Kandang wedhus, Lah isine urel. Yo isine wedhus kok jenenge kandang wedhus kok dadak takon barang isine apa. Ih, lah sing tak maksud aku ki kuwi oleh tak titipi wedhus apa ora? yo oleh, tapi yo kandange bentuke koyo ngono kae kudu direnovasi barang. Tangane Bah, weruh duit kok matane ijo. sorry refleks bos. Bisnis rong dimulai kok pengen robot duit wae yeng. Yo kowe iki melu rene Pak renovasi kandang kok jegong begogok nek kono koyo CEO wae kowe iki. Yo sik. Ye, yo. ngapa kowe wingi Pak nulungi aku pas kepruki kok. Ah kowe Kodok mangan kowe yo. dhewe kok. Wes ayo pinan tak Cek. Mari di Wes manut penak-penak. Ayo. ye. Lagi jadi meh renovasi kandang yo awakmu ndeloki to. Dadi sing wis, direnovasi. Ya kemeh renovasi ndi kok kandang barang koyo pagere kok ngene iki yo. Kondo wedhus iki mlayu wedhuse. Dan nak menurutku iki kowe gendenge iki kudu diganti yeng. Iki Yo. soalnya nak udan mesti ketrocoan. Yo Terus iki lawang kok ngene iki apa iki kudu diganti. Yo ganti. Karo ki anu, Lek. Iki kok cagake tolong ganti ki anu ya, cor-coran ya ben daripada suket iki kuat no. Iki anu san, Lek. Tidak kok ditingkati san ya. Sik. Iki jane sing gawe usaha aku apa kowe? Kowe kan aturan
Rimane meh ngopen wedhus loro tok wae kok. Ya wis, saiki sing nek yo karep ki meh partneran kerja sama sing model piye. Ya umume wong trimane nitip wedhus loro, tak kon ganti gendeng karo lawang. Ya cukup. Ora usah rene-rene kono room, kono kolam renang, kono angkringan, opo kuwi. Yo ngene, yo ora apa-apa. Tapi hasil kerja samane kuwi aku oleh apa? Ngene, nak usaha ngene iki, karang aku cek wedhus loro, wedok kabeh. Wedhus loro wedok kabeh. Ame mbok iclik dhewe. Lanange sileke tanggane. Ya wis. Tapi ki mengko nak wedhus e ana anake, gena-genane piye kanggo aku? Yo nak misal anake loro, sijinan, piye? Deal. Deal. Yo, wis ono minggat kowe ya. Kontet jerene sugih. Opeh wedhus sok mung Rasane aku cak. loro. 20 sisan. Nak mumbul mung balik modal cepet. Lah nak ambles, Ya mumet. Kowe takon beli malah jek ning kene. Wis ono beli ya. salahe ngrasane aku. Wah. Iki cete sapa iki? Dari Markona. Wah, dari garing iki ya. Garing ya. Kayak ya. Ring poso ora? Raposo rari koyo ora ngerti aku. Es gelem. Makane ya sentek kang berarti recok. Penting kan tak tawani daripada orang kok dikira pelit. Lah ya kuwi, kowe iki kan ora perlu itu. Tapi yo kuwi jengkelke. Ya piye karo-karo kanca klek ngene iki deh. Nah, Mas mangan kayak dus ya. Aja nganti ngeleh gering koyo anu lek toying, oke? Toying ning ndi saki? Tak jak omong kok. Yeng toying. Yeng toying metu. Weh, lek kontet. Ana apa lek? Ki ngene. Kayak aku kan wis mleboke wedhus mau. Aku njaluk tulung titip wedhus iki. Yo. Golekno pakan sing akeh, aja nganti kurang pakan gering koyo awakmu ngene iki. Yo. Yo, siap. Oke, Udah, siap. wis nak Sesuai ngono. instruksi. Aku tak bali sik, tak neruske ono urusan sing akeh yo. Sepurane yo. Yo wis matur nuwun aku wis dititipke. Aku lek pangarep yo iki soalnya. Yo yo. Kula pun tanda tangan saben wulan angsur-angsuran. Kula pun mendhet kredit saben wulan rasane pahit. Kok kontak arep ne kegirangan ya kena lah. Lah iki kok saka Mbak Anis kok dikai 50 tok kon gede olin toyeng iki Ri. Mosok ganti oleh 50. Swidra sih saiki iki. Ora iki kok Mbak Anis kok. Bubur temen. Dalam situ karo ganis ganti oleh Iki 50. kira-kira toyeng nomah brak iki. Lha napa? Lawange tutupan tapi udane kok ono. Oh, nek ganti oleh nek toyeng. Nah iki. Ayo parani ra. Duduk Ri. Yeng. Woi, lek toyeng. Yeng. Wis ora ono ring. Ring. Ono apa? Ki mbah paling wong ki kerja apa lunga ki. Tapi kok motore omah. Ya ono toyeng ki. Oh. Bapak Honda kok gila-gila nih, Reng. Lah ya kuwi ngono kok ning kampung kok ono sladiang wae. Yo kok nak balik meneh. Sembelih meneh sladiang iki.
Wes ki sidone piye kok lek toh ngerak ning omah. Lah yo lirim di situ yang ki. Tak diwit ganti oleh bengkel kuwi larang Mas. Ya iya ora iso itu poinan ki. Yo ora. Yang gayeng. Weh, Yo lek kon diki ding. cah cilik ngundang wong tuwa gora-gereng Mas apa piye? Dengan duit po ya. Lah napa sih? Kita sepi imitas kayak ibu. Lah di Itu diri. iya. Kele apa le? Ana apa? Nih, 5 jutanya, yang 4 jutanya buat bedos. Yang 1 jutanya aku 500, kamu 500. Sing kerja aku bagiannya padha ndi gorene dite. Enak kok an. Nak ana duit gede aja kaya wong gareng, kaya wong seri we. Iki berarti sing 4 juta buat beli kambing. Nah, 1 juta harga 500, gareng 500. Aku saksi kan kudune dibagi 3, oke? Oke, oke ora. Nah, Deal. jadi nih Oke. 300 Pin. buat harga. Oke. Nah, 300 buat om gareng ya. Nah, oke. 400 buat om seri. Kowe sing paling akeh. Murah. Yo yo. Oh Oke. iya. Tos. Tose Pulang ngono. pulang tak cilik sekolah duit tak wis seneng. Ri, aku tak lunga sih ya. Lu ready. Tak golek lek toyeng iki. Ono urusan dulu, oke? Mangkat Wes, ndani kene. malah ninggal lunga iki. Ono topi kae. Lek toyeng ya parangannya. Segere. Woi layeng. Woi. Aku jane males gawean ana kowe Reng. Mesti restu gawean aku. Wis, gawean ning terus ke mengko meneh saiki ngopi sik iki. Ah, waya poso napan kopi. Poso bagi yang mampu. Nek rak mampu yo tinggal ngopi. Weh nah, jangkat sik. Yo pas meneh Reng, aku yo ngelake pol kok. Lah yo. Iki kopi apa sih Reng kok pahit muni no? Iki yo kopi jahat. Ya meneh. Kopi jahat. Jadi karo dhek Reng. Yo jahat. Pacarane karo aku, rabine karo kancaku. Masuk. Siraku rada ngeluh Reng. Serak popo. Wong urip dinikmati wae bolo. Ngeluh teman Reng. Enggak meneh. Ora mampu Reng. Wah ngeluhne pol iki. Aduh. Ya rotor dia ada blosor. Lemah ringkeh. Muji ke, urip di nomor tuh kan opos ya. Wah, kayak cah kayak gereng ya. Ket wingi tak tagih kok melayang melayu we. Wah, payah iki. Iki kudu kena kita iki. Piye carane kok kae. Reng. Rom juta. Assalamualaikum ayah. Waalaikumsalam. Pulang sekolah ya? Ayo. Dek.
Dalam Mas. Enten apa? Mas gawe kopi, Dik. Oh nggih, sekedap nggih Mas. Yo. Niki kopine Mas. Oh yo, kita ya kan Dik. Masih sibuk nyetok duit iki. Duit turah, duwe anak bojo soleh solehah. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Tangi. Lah maksudmu ki piye kepala jujur aku? Aku enggak sampean, tapi tak gugah kok ora tangket mau. Reng. Reng. Saya satu tenan kono. Pergi rak mungkin tak usah iki. Lagi sopo lagi? Oh, lek toye. Soal magrib kok. Lek turunan kene. Lek nangi magrib kok. Lek. Wes. Nangi ya. Wes saiki magrib. Wayahe buka. No, udah beli. Ah, fokus batal. Payah. Bareng ndi sih? Tak balik-balik kan mau. Jare ini kok main ngajak ganti oli iki caki. Tinggal turun sih ya. Ono oli. Oli bekas kan. Gantiin dhewe apa? Jadi alat ora sih. Nah, ono ya. Wah, pas cocok tak gantiin dhewe ya. Sidik nih tapi serak apa lah. Warang di pasar kon ganti oli kok. Sidik akeh ya ora apa-apa. Terus ganti. Bareng nih disi ngejeki lunga, ngejeki ganti oli kok malah lunga dhewe. Renang kok ndi kowe Reng kok telas kabeh. Tenang patakmu ya, aku berdui golek lek toyeng duya oyak muji kok. Kok iso kowe iki? Ngene. Jere kowe meh ganti oli kok malah ninggal aku lunga iki. Patakmu ninggal mau aku golek toyeng kok, malah duya oyak muji kita les kabeh kok. Lah kok iso kok ngono. Lah terus iki engko wedhuse piye? Ngene, iki pumbung toyeng tak mabuki. Wedhuse colong iki po. Ora apa, tapi aja nganti konangan lho. Yo ora, wis ayo. Halus. Ora kok. Cepet Ri, suwi meni. Ah, iki wedhuse ngertis. Lho, bos. Wis. Sono. Diang empet ke siring. Ngaret ora oleh apa-apa malah. Awas kabeh, wedhus tenan. Wah, iki wedhus kok ilang loro. Wah, wedhus niku tet sing ilang ki. Duh, titipi malah ilang. Baterai piye? Sempat ki sik. Apa nih sik? Wes, ben kene sik piye? Wah, lah kok niku malah wedhuse. Wedhus kok gareng karo kusairi sih. Wedhus. Lho kok malah gareng kusairi. Wedhus iki. Wis peralah ben kok disah. Aduh lagi ketip yo. Lebokne mengko wedhuse. Dijuwe. Toyeng wis kadung ketip ya. Mosok Reng? Wis kadung ketip. Wis. Berarti aman ki wedhuse iso di. Ayo, ya. Piye dewe akhir. Assalamualaikum Banis. Waalaikumsalam. Gesik nih Reng. Mbak yo nak soal mangan gak sih aku. Lah batire itu di mana nge? Runtuh teko iki. Waduh. Nomor 1 pokoknya. Lah gareng kasih meneh ya. Assalamualaikum. Salam. Mbak Anis, ya. Salim lah. Salim Kak, salim dulu Kak. Wah. Kasih meneh gareng. Asik ya. Ganti Iya. Iya, rada ngompopit dhisik ya mau. Lapar aja.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Serame muni, Mbak. Nggih. Beh, kowe tak golek ndi? Mbak aku mau nek kene engko urusan sertifikat nomah wis dijegung kene sik mangan ngemplok kok. Ning ngurusi sertifikat kita hormati karena ngono ning omahe Pak RT. Yo wis meneng iki. Oke. Ya was. Ya. Aku saune. Wis komplit rung wong iki. Iki wis komplit, Mbak. Udang tak didongani prae Pak dimulai. Mbak lah partene ning ndi ora ketok kan. Wah, malah dijek Pak Lurah ning luar kota kok. Alhamdulillah. Wah, lek iki wayahe. Dongane awakmu lek yang sing luwih tuwa. Monggo lek. Mbak, tempat ning ndi kok. Wah, kayak Tinggal lek wis tiga tuwekan siji kae asli lelet tok. ojo ora. Duwe tuan-tuan ning daerah kok. Ya wis dinten delok. Oh, lah kae lek kok teko ngene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngenteni opo iki? Wis maghrib ket mau bareng kok. Sampai jam nanti sampean kuwi. Yo. Dani malah. Assalamualaikum Mbak Nis. Wis lek ndongani ngenteni opo? Solek ngelek kabeh doan iki. Heeh, ngenteni awakmu tok lek kontet. Wis ngeleh iki. Ndang dongani. Oke, siap. Ron. Mbak Nis. Mas Mujib. Reng. Ing. Wes ada dongone lek mangan kok montak manut toke. Tak dongonan aku ya. Yes, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma lakasumtu. Amin. Wa amantu. Amin. Wa ala rizqika aftartu. Amin. Rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alhamdulillah. Oh. Ayo. Ciduk. Udah tahu tuh kowe lek kontet. Dulu nek enake polok yang paten barang ya. Kane wedhuse cek nom ya. Nggih, Enak kue pol. Ngomong nggak tuku ndi ya? Lambung takon gane sih to. Nak tuku ndi Mbak? Wedhuse Mbak. Beruh lek kowe mau gareng sing golek kok jare kok ning ngarep omahe Mas Toyeng. Ngarep to yang. Wedhuse sapa yang sebut masuk? Lambuh. Kata wengi wedhusku cek komplit. Wedhus berang wengi cek ana loro kok. Wedhuse sapa yang? Yo ora ngerti, aku mau weruh wedhus loro nang ngarepe Toyeng kok. Wedhus wedok ke apa reng? Yo heeh. Sesuai pesanan ra aku goleke yo. Lah lijo kok jebule wedhusku mbok dol yang. Nak tuku mau isuk kok sorene wis mbok dol. Lah ndi duwite? Lah aku ora nampani duit aku ora rumah sadol kok. Lah kok iso gareng jupuk wedhusku ngono? Yo takon gareng to malah takon aku. Piye reng? Wah, duitnya yo sentek lek konten. Selek aku ana urusan iki tak lunga sik. Sik urusan durung rampung meh tinggal lunga kowe reng. Kene sik urusane piye? Lah kowe mangan wedhus sih lek konten. Yo heeh. Lah iya yo padha mangane. Ya wes ra, padha-padha mangane kok. Yo biaker iki. Yo njaluk tanggung jawab mbek gareng. Oh lalu kok kowe reng.